Iki lho sing anyar iki. Apa? Yo kuwi lho. Kowe lho. Jenengan rungokne iki Bu. Iki lagu dari saya, kula niku dagelan, mbok rungokne karepmu ora karep. Sing penting aku nyanyi. Tuntunan teko dagelan. Wis ya, aku nyanyi nanti. Ibu-ibu, bapak-bapak, lagu saking percil yang saya ciptakan tipis-tipis untuk Anda semuanya. Sebutene. Emang mau dereng ngobrol kali.